Anjing. Oke guys, kali ini aku mulai bergawe guys yo. Iki aku arepe numbas melipah foam guys. Soalnya mbak lipah iki ndek mang duwe aku dibasno foam yang aku tasno guys yo. Tunggu engko aku tuku foam nang kono tuku foam tok guys yo, cepet iki engko nek tuku foam ya. Dilanjut engko meneh soalnya aku engko arepe mendarat rewang nggon mbak lipah iki wis jam 2 luwih guys. Aku lagi mulai mergawe. Terus apa jenenge guys? Narani engko tak iwangi nek wis rondok sore guys ya, aku tak larang si atus ngonoan guys. Anggek engko ning gone wonge. Oke guys, ditunggu selanjutnya. Mulai ki teko omah, ki mau aku wis tumbas foam gawe Mbak Lipah, depan Mbak Lipah guys. Ki mau kekurangane iki dadine pesen aku tak tumbasno ning gone Mas Cita ya guys yo. Mas Dita iki kancaku guys, kancaku SD wis saiki sukses ora kaprah ya wis dhewe guys ya. Nah guys. Terus wis aku arepe laran dhisik ya guys. Aku dilanjut nek aku rewang ning gone Mbak Lita guys. Iki bencane ayah rokan lho. Iki masak dhewe wonge guys. Tak kan masak dhewe. Ora dadi pinter ya. Iki kering. Oh, sini pinter masak, dan masak dhewe. Sini pinter masak. Sapa? Lipah iki pinter masak wong. Asli pinter masak. Wis samene guys. Oh walah. Nek gawe kering tempe 10.000 aja rembuk seprapat, kakek Lipah kon bumbu akeh. Pakai lu. Sini lipat mau. Lah yo menyesatkan iki mu. Apa sing menyesatkan? Lah ya bumbune mjerene akeh. Itu Bu Putri Pak, bude lah bombe Pak 2 kali lipat. Demo aja ngono mo. Piro petak para melisa. Lah ya ki lho. Gak ketok. Oh, gak aja engko dipotong. Gak ora ketok. Pondekne mok ketok nganu. Lah wong tengah aku ki nek masak biasa. Wis biasa, guys. Emang belum sih? Karep. Aku satu-satunya belum kayu. Iki mang malah kletiku kalong ning Cita. Apa? Kan aku kan duwe klitik. Ini Pak Gobot. Ya wis sampai ngantuk Ayo. Iki aku kira mulai mau bingung imu. Ya wis. Tak duduk bla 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 duduk. Kita nak gendang blok bosi. Kenapa ora yang ngres blok kotok blok metu ta lek. Kowe kaya ngono kok wae ngono. Ana omong ana brak. Lah ora kerjane sekor apa saya aku ngono. Kok repot. Kurang biro. Kurang perlu apa. Masa? Asen gak terjadi segone teriak apa tak dia tak lepet. Tak dia tak lepet ngono bae iki terus tak imbawi ana cah ngono ketoke kurang sang sithik ngono jajal. Ini asin sih. Iya, jajal iki. Iya ngene mak kurang asin. Ngene mak. Ambek bare sapa ya kita. Mbah Rom ya kurang asin wae. Mbah ini kurang asin ya mbah. Baru malah kelihatan nih buat. Berasa akeh kok. Ya, orangnya gak anu. Gak ada. Salah. Iya. Saiki gak ngarep sebenarnya maro pemerter maro lah berarti sebenarnya. Coba dengan mana? Pakai aku naik bas kamu nggak jadi. Jadinya capek. Teronan. Emang paling biasa Iya, kerja ini sangat baik. Anu nak nyembang untuk kau nak kanjini kau nak malik kau sanas. Kau jangan nayo. Masih sebelum barengan. Cuma ada bayar nanya. Tapi yang main dulu ada.
Lho, ini nang kono nang omah. Berarti Mbak Tin Bangun nek mangan lho. Tin, kasure nek ngadeg iki nek ora. Dadak jero dadi mester bangun terus rame. Sing karo kamare to, roh. Ngarep. Oh, berarti di mestari kabeh. Iya, Di mestari. tapi cek iki. Aku ora pernah masih cilok keramik iki. Tapi keramik itu juga saya turune kok mang cek udah bae. Iya. Wis iki senengane kesane dikek nyukupin. Ya cek kamu ndek bayi yang ora njero weteng. Maksudnya kok dicek bawa. Detri iki kok keramik iki kok mang cek udah pikir. Keramik gak apa-apa. Duh wis apa kuwi? Gak apa-apa nih. Ora nek wis non, kalau kan. Ntar ya. Sapa? Iya. Gak kok malam. Ae kok Ora yo. Dompet Iki iki. makanimu. makan iki makan. Oh, Ngene lho. apa rasanya? Gak apik. Pomange pintere ngene, iki sing kanggo sangu anak sekolah, iki sing kanggo kulaan, iki sing dhuwit mlebu jero celengan ngono. Kuwi lho kulo gak anu sih. Dia ada baskom. Ijakan. Dia ada Iki mas baskom. Mbak. Tinggal itu masih sakit tak. Oh ini asik. Enggak makan. Iya. Saya tak bilang cocok deh. Pemiris. Mau sini. Nah, wong apa nek ngarani sego nek ora diulang cana bubur kuning abang wejek ngelemut senanan enak. Mau sini dia kayak atau apa ya sudah lagi. Iya, Pak. Lo kan biasa tuh ngapain enggak tahu. Tak boleh kok iki. Kamu ambil baskom di batas sego dulu. Jadi ben rapi tak kono mulai rapi. Wis sudah Wis demo. Jadi ben orang degadah ngene wis. Jangan tak dulu kok. Lah jare kowe loro. Kayak sini. Emeh. Yo, bener bener. Kok aneh. Kok pinter dia pinter mak. Kok iso? Teman. Wis sak Oh, kabeh. mae. Iya mas teman aku ya tak anek tulisannya. Cuma ini. Wis. Iki kan apa tak dai baskom iki kelaan apik gak nang ngene. Kamu gak mau pas pakai bisa. Aku boleh nah. Kita pernah saiki apa saja? Ada iki? Ya kayak yang belum kita. Ini. Gak boleh. Bebol kok gak. Ansek panas ini sok gak apa-apa tadi sok. Kita kabeh iki nang sing ngono tak boleh. Oh, cek panas mati gak kok. Cing kok karena ya cing. Gini. Ben tuh guys. Cek tak kalau terus cek tak kalau nonton apa. Uru. Saya tak ilangi sing ngalor nak. Iya. Sing kene sapa lho sapa sing di. Ini cara Pino ya rada mulih kok. wong ngembek kakak. Siji ki nendi? Kurang siji. Lho, ora siji. Nek itu. Ya. Den iki berdua iki. Wih, Den. Den. Gak apa-apa dia ada kok ngomongnya tapi gini. Ini tetap ya. Tapi temen tidak? Ini lah. Kurang. Iya. Kadung sih. Orang mau balik barang. Apa nak ngirim? Ya, nak ngirim tuh gak Berarti. nak ngirim sama itu kafe bis. Mah kok diucat aku. Lati. Dagane ate di. Ya teh nang cipi piye segone iki asine apa? Nang cipi lah sik masih sambarano bar kuwi. Ya udah itu komunikasi. Apik ta resik babe ora iso lek. Segone dri ya gak ngelek. Bocah ki turu sih, ngomong asline iki dik mangantuk kok. Cuma digiling nang. Wong yo ngene. Layak hati. Ora merem. Guys. Sing duduk-duduk ini ya, tak ketok ini. Seperti ini ya guys, seenaknya soalnya seminggu kas baca. Dia dari gunting ngomong tri. Iya, nek duwe anak iki pokoknya nang kene iki ada ngono, guys. Di bencaan selapan, bayi telu, bayi pitu, sampai setahun. Kok yo pasar. Pasar bansakane jek inane lho kok. Tapi blokoan ora baru blokoan. Tapi baru koan. Sedone ngono.
Lah mangan kowe kok. Dan antri. Lagi cek sitok kuwi apa? Cik. Ngingis ngapun. Enggak usah. Nah, sih, Apa? Kowe kayak kue blok, kayak kue blok. kalau Mira, Bes.